Endak napa kang dadi kekarepanmu, Bagaswara? Lamun to jeneng sira ora kepengin mati kelawan Sinuwun Prabu ing Mandaraka, ya aku Sang Prabu Mandratpati Naradenta. Bola bali wong bengkanane ora duweni nalar kowe. Lamun kang jeneng sira gayuh kuwi ya Dewi Trilaksmi garwane Prabu Gondobayu Bagaswara. Ora idep aku ora idep. Sing baku sapa kang bakal ngalang-alangi lakuku? Bakal ndak terajang Welah Bapo keparate Bagas Kepo wong sayuta rawurane ingsun kikrek ora maju sapa lena hango Aku njaluk kula aja nganti topo hati. Lamun Seno Satya lelampahan menika sinuwun. Kula mboten badhe teluk kaliyan wong Mantaraka. Lumantar Dewi Tapayati. Kula badhe nyuwargaken paduka sinuwun. Om
kumaleang ladaking katiuping angin aduh aduh Jan-jane aku wis ngelingake sudarmamu merga pun paman duweni rasa sing ora kepenak nanging nyatane loh lembayung sang-sangan dengan ngeres dandes gares kakiles mergogahan topo yati wis dadi bocah loro kang ora bisa ngrasake katresnane saudara mulane ibu Kang Bo aku ora ngira babar pisan jebul semono apote lelakon kang patuko sandang nanging Kang Bo aku pitoyo kalamun kakang mbok kuwi bisa dadi wanita kang kuat kang mbok bisa lakoni apa kang dadi pacobaning urip iki kang mbok kang dadi paugeraning uripku aku saguh dadi wanita kang kudu ikhlas nampa lelakon napa wae kang sinandang nadyan kudu dadi kembang kang mekar ana ing tengah-tengahing leloro laraning ati bisa dadi piwulang pependuning urip bisa dadi pangruwating jiwa ikhlas kuwi rasa nanging luhur wekasane kodrating wanita kuwi kudu bisa nampa lelakon apa wae yayi nanging ora bisa ngowahi lelakon nuwun Sang Begawan sak setane sinuwun Prabu Bagaskara kapeksa kutha ketanggelan Dang Dewi Tapayati nanging ngerti yo lamun to setane Koko Prabu Bagaskara sak wutuhe Tapayati kuwi ana ing panggulawenthahku merga aku iki bapa pamane Pranayaksa boten saged Sang Kawan namung kanthi dasar ngrengkuh Dewi Tapayati kula saged nyuwargaken sesembahan kula pramila saged boten saged Tapayati wonten rekeman kula aja sira
Manindra lebur ana tangan kowe Bakaswati. Aja Mustika Manindra lan Mustika Maniara wis ana rekmane Kurandayaksa. Tak kira Mbak Ayumu ora bakal nemoni Rupita apa-apa Bucawati. Nanging apa yen bosku titi wancine aku bisa pinanggih kalawan kang topo yati topo. Wektu sing bakal ngandharake Bucawati. Banjur apa kang topo yati bakal manggih katentreman. Apa kang topo yati bisa gaya apa kang dadi setyane bosku. Ing kamangku setyane kang topo yati kuwi luhur bopo. Disusuwun wae ing ngarsaning Hyang Agung Bucawati. Muga-muga Tapayati kalih sing Rubeda lan sira bisa pinanggih meleh kelawan Ayumu. Ayo bali miat langening kalang yanak larapan damuncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang. Tapayati.